Oh iya. Oh iya. Oh Sarinandi Putri Sarinandi Putri Sukuri Pamujaan Dewi Setiap hari sama Dewi menari diiringi lagu Sarinandi. Radio Mano Prenoto Lisuka Otak matik duwe bojo loro Aning sirah mikir putu
sampean Wakul limpang segane dadi saratan wakul limpang segane dadi saratan o ha o ya o ya o ya Oh yes ha Oh yes ha ya ha Oh yes ha Oh yes ya ze ha Oh yes ha Oh yes ha Oh yeah ha Oh yes ha Oh yes ha Oh yes Yo Oh yes Oh yes Oh yes Oh yes Yuk, So oh ya, oh ya, oh ya, ah ya, ah oh ya, ah oh ya, sing, oh ya, Yuk, Oh yeah ya, ya, ya. Ya Ya, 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 Ya ya oh ya, oh lo ha yo, oi, datang lampiran di merak kesipir kang lidang ringan dan ngangkat king parang asa sonder cinde yang ngorere mau binasa kelet-kelet tuh ile hey lampian di merak kesipir leledang ledang lir angkat dan nyaping parang asa sonder cinde yang ngorere mau binasa jamang kelantuk ilir yo ya Yo Oh yes Oh yeah
Iya. Seko ngendi tekoni? Oh. Kuwi lanang apa wedok? Gandul ki wedok? Gandul kan. Oh, gandul. Heeh. Putrono Swantoro dulu Mas, spesial tinggal gawe sing Mas apa mau? Rio. Kok Mas Rio? Aprilio. Pasaran Aprilio. Tunggale Jazz. Anakku sing bagus dhewe. Komet karo Kuhandes. Kowe dadi bocah bagus.
besok pinter sekolah yen wis rampung nyambut gawe kudu mlaku sak mestine. Spesial buat yang dikitan, mudah-mudahan berakhirnya jadilan pementasan sore hari ini keberkahan akan didapatkan oleh keluarga besar dari keluarga.
Angon bebek neng pinggir kali. Endi. Apa, Des? Orang ngono kuwi. Nena. Andes, mbok menawa kowe isih kepingin lipur karo para pamirsa kabeh, soalnya memang penampilanmu sangat memukau. Heeh. Sudah berodol. Sing berodol apa nih? Heeh. Rambutnya Mas. Oh, ora. Adik, jangan nginjeng Dek, sana Dek. Ya. Sudah. Monggo Pak, dilelagon apa Pak? Ayo kowe kita Kulo sing nyanyi. kowe tak dawuhi nyanyi sepisan meneh. Alah, wadune iki mesti. Atraksimu masih ditunggu karo pemirsa. Ayo. Sebuah lagu, sebuah lagu karo kowe. Iya, siap. Pupus sing nelongso apa terserah. Isone lilo. Oh, lingso lilo ya. Ayo Mat, wong loro iki. Ayo, Aku Met. pedhot nek wong Ayo, Met. Ora iso kok Mat. Met. Sing dipanggil Andes Oh, gitu. bocah iki nek ketiban apa ya? Ketiban piah. Wis ngono kuwi ana-ana wae. Tri kae tingkah lakone. Wis. Iki aku isane katresnan sejati. Oke. Oh, tresnan aku ki tenanan lho karo. Tenanan, Iya, Mas. heeh. Oke. Kok dilanjut Mas Rio. Kalian Mbak. Karo Mbak Ella. Nggih. Katresnan sejati Mas. Oke. Iki sik sepuh-sepuh sik ya, Pak. Sik sepuh, heeh. Pinter Jelas. Andes ya. Catahe dewe-dewe. Wis kena wis iso dienggo tulodo Pak Dek iki, heeh. Le bodoh. Nah, tapi ojo iki ra kenek dadi tulodo, Pak. Apa? Didelok ta uripku sakniki berantakan. Us, Ngono ta. ojo. Kok ndakne Apa, Pi? padha mboten. Kok iso? Hehe, halo. Yes. Ojo lunga sih lho. Heeh. Kowe tadi penari ora latar kebon.
Ya, hai, oh, hai, say, hey, ya, ya, oke, yuk. Ses. Ya. Hey. Oke. Iya. Mari. Oke, terima kasih. Dan tepuk tangan yang meriah buat kandung kita berdua. Oke, terima kasih, terima kasih. Hati-hati di jalan. Selamat jalan. Langsung pulang wae. Soalnya jalannya rame macet. Yuk. Cilik buntut dawa yen tok lire sing kira-kira yen tok lire sing kira-kira sing dilire ora rumangsa sing ora ngoceh mung jalake sing ora ngoceh pakan nono ketelo gantung gunung mana yang paling tinggi gunung mana yang paling tinggi tidak melawan gunung Merapi. Pusing nelongso Mas.